Bismillahirrahmanirrahim. Bab jazm. Jazm iku ana papat. Nomor 1 jazm dalil, yaiku jazme wong kang percaya marang dalil. Gandengane wong bodho susun-susun. Nomor 2 jazm taklid, yaiku jazme wong kang anut-anutan. Gandengane wong kufur ingkar. Nomor 3 jazm hak, yaiku jazme wali majedub, yaiku wali kang wis ngerti kerem ana ing zati Allah. Nomor 4 jazm ainul yakin, yaiku jazme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keterangane jazm iku apa maknane? Walah, cek ibu mantep. Enak cara Jawa ngene iki. Jazm iku mantep ngono, dudu Pak mantep. Oh iya lan. Mantep ngono iki. Mantep. Sampeyan pun mantep anak iki mik. Nah, ya ngono iku. Jazm iki ya ngono iku, meh padha ambek iman. Mantep pokoke. Kok iki dina apa iki? Sabtu. Temen wis mantep aku nek Sabtu. Kang arek kene ngaji liyane Sabtu. Oh ngono iku lho. Pun semerap ah. Lamono kula terangaken ngeten sampean pun semerap. Terus kula gak ngaji langsung mulai. Ya wis lodong wis oleh pengetahuan. Oh tibake jazm iku maknane mantep. Langsung buyar kabeh. Lah wis oleh keterangan memang. Tapi ya kok cik nemene mek 2 menit terus buyar. Ya, baik karepe sampean kabeh ki gak usah ngaji tauhid, langsung berdoa Allah. Karepe ngono, cuma gak ngomong ngono lho. Ya aja ngono lah dadi wong napa niku. Di wong tomak ya. Kepingin jagakno enak utawa kepingin oleh buat tapi gak adek andul. Jazm iku maknane mantep, contone ngene kok wau. Nomor 1 jazm dalil, yaiku jazme wong kang percaya marang dalil. Gandengane ya wong kaya ngono iku jenenge bodho susun-susun. Contone ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Aku percaya rene Allah siji. Kulo dalile surat Al-Ikhlas. Iku berdasarkan dalil. Iku nek ketepaan Allah ngedukno Quran. Lamun biyen gak nggae Quran apa? Dalile apa itu bae? Nggih. Ngono iku percaya nek Allah iku ana, percaya nek Allah iku situk contone. Tapi nek ana dalile, nek gak ana dalile gak percaya. Lah wong kaya ngono iku jenenge bodho susun-susun. Sapa sing gelek dalil secara umum? Apa? Sing gelek dalil. Itu sampean maksudnya iku apa kelase sapa sing biasain dalil? Ini para ustad. Yang nggih ya. Masuk lurus sampah. Yoga. Ya ketepaan sing lurus sampah mang wong ahli agama ya jelas ae nyambut gaene tok ae ngono ya. Wis gak usah gengsi-gengsi wae ngasak yo ngasak. Wae ngarit yo ngarit. Apa isin-isin? Isin nek gak bertauhid nang Gusti Allah isin. Al khaya'u minal iman. Wong duwe isin iku tandane wong iman. Nek kula isin nang Allah gak gelem ninggal tauhid. Isin kula. Ambaan sing ngambakno Allah. Kok kene akeh kotoran sing ngetokno Allah. Banyu yang mono yamene jagane sampean cek gawe wudu. Nek nyembah nang date Allah. Isin kula nek gak bertauhid. Isin.
Makanya kula tahu kita sak keluarga kula jak kabeh sing gak gelem gak apa-apa. Sampeyan yang ngono dijak kanca-kanca kono bab pabrik, bab kanca mondok, bab kanca kampung sampeyan jaki kabeh gelem gak masalah. Sing penting al amru bil ma'ruf wan nahy anil mungkar. Ya iki jare wong tuwek dalang gak ngarah ketok apa kantean apa lakon, kantean cerita, kantean ngomong gak iso. Masih bantah-bantahan, masih debatan gak iso kantean ngomong, otak kadung bek. Bek napa? Ya nek toples bek kacang sing entekno sampean. Gitu. Gitu bek blinjo. Toples diwadahi dikai kacang. Iku nek nurut pelajaran tauhid dibanding ambek toples gak ono kacange. Nurut pelajaran tauhid sing bek sing ndi? Ono toples dikai kacang bek. Terus situke gak ono kacange blas. Nurut pelajaran tauhid iku sing bek sing ndi? Hah? Ya sing gak ono kacange. Nggih. Nek nurut pelajaran syariat nek toples diseni kacang, iku sing bak ya ana isine iku mang. Lah toples sing gak ana isine berarti kotong. Nggih ya. Lah kok sing gak apa-apane. Ya gak apa-apane, ku nek diwalik boleh dadi apa-apan. Ngomong ya apa sih iki? Apa wong sing oleh hidayah tok iki ngajine wong oleh hidayah. Mergo hidayah ambek inayah kudu gandeng. Ana wong oleh hidayah, inayah gak oleh. Kula kali jenengan nggih kuduan karo. Tibane sapa wong bodho susun-susun pinter dalil tapi gak ero sing duwe dalil. Tapi krungu wong ngene ae nggih. Tibane wong bodho susun-susun iku pinter dalil. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. Wa'budullaha wa la tusyriku bi syai'a wa bil walidaini ihsana. Panjenengan sedaya kedah ibadah nang Gusti Allah. Oleh ibadah wa la tusyriku pun sampai syirik nggih. Dalil ta mboten niku? Biasa sing ngomong ngene sapa? Ya para ustaz, apane ade ales nggih. Tapi nek atine karo Allah jenenge bodho sosun. Oh, angglek nemen. Pahit. Iki nek sampean gak kelanggonan tauhid kaya kula barang pamene gak kanggonan akidah, gak kanggonan tauhid, dudu wong kula. Apa? Milih apa? Nah, kula contohno kula kok, sapa sing ngelokno kula kok. Nggih. Kula gak ngerti nang pangeran, tapi cerita para jamaah Allah iku namung setunggal. Boten enten tunggale malih. Dalile niki napa? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ngene iku dalile. Dadi Allah ku setunggal. Lamun kula ngomong ngono, tapi kula gak ngerti tauhid, blas keteplet gak ngerti tentang wujud kidam bako. Ya kula wau jenenge bodho soson, bodho kuadrat. Wis aja enak anggel nggih. Lejar samble iki mbelur kabeh rokane iki. Gak ngene gak melek mripat iki. Diterusaken ta mboten ngaji koyo ngene iki? Terusaken. Terusaken nggih, monggo nek buyar gak apa-apa. Nek tahu sembojo. Ngene sila terus ini ya apa? Anggite gak soro aku lho. Enak sampean sapa? Kok Mbak Iko, enak. Pak Budi, enak. Aja dirobono iki. Nggak senene Mas Dede lho RT 6 ya sampe RT piro ngono. Tak salah bener kadek longgo polane gamelan RT ya ben. Ayo bae yo ngono. Gak apa-apa nek cendela nen lirone gak ada piro lamun jebol. Tapi ya senden ta. Kulo ngene soro dhewe moro iku. Oh ngene senden gak pantes ki lho. Masih kok kene ana kursi emas yo gak di sendene gak ono apa maneh gak ono kursi emas. Bisa lah enak, longgo peyok-peyok dedek kan ya cik, lumayan ya. Aku lo peyok dedek gak pantas, dengan ini pegel gak pegel sih ini. Ada aku ngomong, nggih para hadirin Allah mek setunggal.
Iku mang dalile surat Al-Ikhlas. Tak kula gak ngerti Allah mek ngomong tok. Kula nilaine padha ambek bodoh kuadrat. Bodoh tumpuk-tumpuk, bodoh stapelan. Cek nemen nek ngono. Bona nomor setunggal tasik enten masalah tambahan nek mboten kula le. Bon nggih. Nomor kali jajem taklid. Nah, bongkar karu-karuan iki. Yaiku jajeme wong kang anut-anutan. Gandengane wong kufur ingkar. Kula terangno sak jelase, nrimo gak ngerti kula. Kula wedi, iki sing nyekseni kula ngomong langsung Allah. Makane ngaji nek kula saking wedine ambek Gusti Allah, akhire ngajine yo ngene iki. Iki wedi ambek Allah ngene iki. Nek kula ngandani Allah mboten nggih mriki para jamaah. Nggih sampean kudu amal sing akeh, besok kepanggih teng akhirat mriko. Iku lak nggoroi lan. Kula gak wani. Gak wani kula. Pokoke nggih Allah di mana-mana nggih. Mana-mana. Jajem taklid, jajeme wong kang anut-anutan. Sapa sing wong anut biasa? Ya sembayang. Imame ngadeg, makmume melok ngadeg. Taklid ta mboten? Taklid tapi sik durung mari ngomonge kok nanti salah ya. Ngomong ku nyalai wong ku kudu melok ngaji sik, wong gak tau ngaji ngilokno. Karuan sampean lak ngaji. Ono wong nyacat-nyacat ngaji sing kula sampaikan nggone internet, nggone YouTube. Tapi nyacate enak wonge. Tapi kula kiambek gak tau dieloki ngaji. Ibarate wong ku nek kapan ngomong, nek nyeritakno, iki lho legi, iya incip ono sik, jangan-jangan kecut. Ono, nek mari ngicipi, contoh sakniki. Nek mari ngicipi terus cerita, iki praktek iki nggih. Amen delok, kula tak ngicipi, mari ngono terus tak critakno sampean. Kira-kira bener apa enggak? Yes, bismillahirrahmanirrahim. Kalau critakno sakniki, hasilnya ngombe. Maksud kula iku bener apa enggak cerita iki? Para jamaah, iki lho rada pedes ya. Mbok teko apa iki? Biasa nek pedes niku apa? Nah, ngono. Kira-kira niki jahe niki para jamaah. Kae rada memper sih. Kula ngomong ngono iku polane kula ngincipi. Mari ngincipi baru cerita, lah bener sih. Lo enggak tahu ngincipi ngomong. Jombe ku pahit, padahal iki tak nyipe gak. Wong ngilokno kula gak apa-apa. Wong nyelo-nyelo ngaji tauhid padahal bener cek di sananya ya. Gak apa-apa rene ngaji sik. Mari ngono ngajine kula ya apa critakno njaba. Tapi syaratnya aja nambahin 0. Ngono gak jireken, gak tau ngaji nyatet-nyatet ngaji niki. Sing nyacati sampean bener. Mergo tau ngincipi. Wong gak tau ngincipi. Wedhuse nemen utawa apa jenenge wedhute nemen. Kok nak bener. Dadine wong ngono kudu ngicipi sik. Gak cocok iku ya demo ku tambah nyidak apa tambah ngado. Sampeyan delok wong demo nang ngene kabupaten, contone, iku tambah nyidak nang kabupaten apa tambah ngado. Ayo akal-akalan ae wis. Tambah nyidak ya. Nah, nyidak berarti nek sampean gak setuju ambek pengajian pelajaran tauhid iki, berarti sampean gak oleh ngado, tambah rene. Nah, ngono carane ruang ngono niku. Gak ngarang ngono anjene wong atine kadung buntu. Keterangan kula nek gak bener cek diusut ambek wong, silakan. Aku dhewe wong politik tak tau njai dhewe. Iya. Ngaji tauhid kok ngene, wani ngomong ya berarti ya wis duwe bahan nggih. Bahan sama kula lawan ya mangan gade ngombe kabeh. 24 jam debatan. Cek sesene wong akeh. Ayo mate-matean. Wani ta enggak? Kula wani kula. Ari lawane mbok sapa karo. Gak iso ilmu tauhid dikalano ambek sapa wae gak iso. Sapa sing iso ngalano? Gak iso. Makane ana setan, iblis, jin utawa setan lah biasae. Tetep nyelo-nyelo niki. Padahal iki lho gak salah. Contohnya sifat wajib 1 sampai 20. Dalil Quran kabeh.
Ate dalil apa kan? Makalah gak oleh mlebu. Makalah kula dawuh para ulama, kula gak oleh mlebu rene pisan. Berarti kula kan gak oleh dawuh ngene tauhid. Wong dalil Quran 20 sifat itu Quran kabeh. Gak mungkin slendro. Sampeyan aja ado ambek tauhid, nek kepengin ida ambek Allah. Yang kepengin ida ambek Allah ado ambek tauhid. Ya padha ambek ngeten, sampeyan kepengin kepethuk sing duwe omah iku ado ambek omahe. Ya gak petuk, wong biasa tiap hari lho masih gak awan bengi apa. Ya akeh go omah timbangane gae. Dene lunga kan nek sekali tempo ae nggih ya. Dole Allah ku gampang ta mboten? Ya gampang kok ndi-ndi kepethuk. Jeding kono dole ana petuk, langgar kene kepethuk. Nang pasar kono petuk, ngene sampah kono kepethuk, kok peceren kono petuk. Wani ngomong ngoten. Lah saiki sama panang ngene peceren. Sampeyan dolek kono, petuk ta enggak? Petuk kabeh mangkon kok dat kabeh. Mari ngadeg sembayang ada napa? Rukuk. Makmume ya rukuk. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ngadeg melok ngadeg, rukuk melok rukuk, sujud melok sujud, lungguh melok lungguh. Iku jenenge taklid. Maknane anut-anutan, grubyuk, ngalor melok ngalor, ngidul melok ngidul. Terus apa cek gak taklid? Lho, boleh ngene bulian. Ya tetep sampean iku ya tetep imame ngadeg sampean yo yo. Imame rukuk sampean yo yo kula nggih kok. Iku taklid, tapi cek gak dadi taklid. Taklid itu gak apik. Kok cara panganan iku antara mateng ambek entah. Wis sunae sampean maknani dhewe. Ya kurang apik wong sego aron kok dipangan ya. Nah, gak apik. Cek gak taklid, sampean kudu ngadeg. Ya gak taklid iki, tetep imame ngadeg, sampean ngadeg. Tapi sampean kudu ro, aku ngadep apa nek ngadeg iki. Lah ya ngono iki boleh-boleh ungkra-ungkra tauhid. Rukuk subhana rabbiyal azimi wa bihamdi ping pinten kabeh? Ping 3 kan? Nek ping 3 sampean rukuk gak apa-apa, tapi rukuke kudu ndelok apa iki? Aturane tauhid ndelok napa? Ndelok dadi Allah. Iku baru gak taklid. Tapi tetap ngadeg rukuk sujud lungguh tetap melok tapi gak taklid. Kasih taklid iku ngadeg yo gak terus sing diteki, rukuk yo gak terus sing dirukuki yang jungkar-jungkir tok, sujud yo ngon jentit tok, karena apa lungguh man ya gak terus sing dilungguhi. Iku jenenge taklid, anut-anutan, robo gedang, mas gak gedang kok sih? Robo randu ngono. Ya jodoh randu iku madu. Madu randu dia. Anjir. Tapi cek gak taklid, sampean sembayang kudu ngadeg ndelok dat, sampai salam ndelok dat. Ya apa? Nek pun jelas kalau pindah, ngene iki ngaji tauhid iki gak semudah angger oleh akeh ngene masih Ramadan oleh loro babak gak akeh-akehan tutuk. Gak ada akeh-akehan tutuk wisan. Baten ngoten nomor 3 sakniki jazm hak. Hak duduk kak. Hak ya. Nek hak napa? Nek hak iku nyoto. Al malikul hakul mubin. Al maliku ngratoni al hakku nyoto. Lho, hak iku nyoto. Al mubin welo-welo, tibane dadi Allah ku gak ketutupan tapi welo-welo. Welo-welo napa sih? Cetha. Ditutupi kene. Mboten. Lah niki termasuk jazm hak. Yaiku mantep sing temenan. Yaiku jazme wali majedub. Yaiku wali kang wis ngerti kerem ana ing dadi Allah. Wali sing ngerti kerem ana ing dadi Allah. Ya ngeten iki, sampeyan wong lak lembean sing teko njaba mlebu mriki. Lembean iki ya. Sikile nggih melangka. Iku ana sing diliwati ta mboten? Mboten lemah, lemah gak wujud kok. Ya buktine sampeyan lembean iku jenenge majedub.
Majedep niku maknane kerem. Kok cara wong kerem go njero banyu. Kok cara iwak iku obah-obah buntute, obah-obah siripe. Lah sampean mriki berhubung gak ono buntute, ana buntut yo kualik pisan. Sampeyan niku. Nggih. Iku obah-obah. Lah ngono iku sampean yo jelas kaya ngoten niku, iku padha ambek go njero banyu. Sampeyan tangane padha ambek sirip. Ya kaya ngono. Iku tandane sampean majedop. Tapi masih sampean lembean kabeh wong sakmono kae berhubung atine gak nyentel blas tentang tauhid ya gak majedop jenenge. Ibarate wong go apa jenenge go banyu karo banyu. Iku wong bener ta enggak? Wong seluruh go banyu tapi karo banyu. Menurut umum pokoknya. Ya gak bener. Masa seluruh go banyu karo banyu. Sampeyan nggih ngoten, gak seluruh majedop kan seluruh kan. Seluruh ngene banyu tapi urip. Nek ngene kali mili kok lak banyu mati. Pengumuman banyu sing ngene kali adik mili rono iku jenenge banyu mati. Mangkane ana jenenge kali mati. Ya, walae sembarang kali re mati, banyune mili jenenge ya mati pisan. Kesuwen jenengno kali mati. Ana ta mboten? Ono. Nggih. Tibane sampean kabeh iki lho go njero banyu. Nah nek sampean seluruh go njero banyu, saiki jawabane sing bener wis. Ayo adu argumentasi. Sampean tahu adus ngene kali. Biyen ciri-cirikane bluron apa apa. Nek kula jenenge bluron ngono ae nggih. Nek kula seluruh ngene banyu, kula melek iku ketok banyu. Masih gak melek, ati kula paham iki banyu sing tak liwati iki. Iku banyu biasa iku lho nggih. Iku sing bener iku wong seluruh kok banyu ero nek iki banyu. Lah sampeyan saiki seluruh kok banyu urip, nek jenggo kali wong banyu mati kan. Nek iki banyu urip, nek wong seluruh kok njero banyu urip ngene iki. Mestine kudu ro sing tak selurupi ku apa? Cacake gak ro banyu urip. Ya padha ambek iku mang seluruh kok banyu tapi gak ro banyu. Nek seluruh go banyu ro banyu wong apa? Wong bener. Nek seluruh go banyu karo banyu. Lah kan aku ya apa? Oh seluruh go banyu karo banyu ku ya apa? Wong apa jenenge? Heh? Ya wong sampel. Ya apa nggih ya? Kula kali sampean kan bener seluruh. Sampeyan delok tangan kula tak obano. Obat ta mboten? Polane go njero banyu. Tapi kula kudu ngerti. Banyu sing tak liwati ambek tangane kudu gak iki dong. Apa jenenge? Sikil ya iya. Cek bener kula iki kudu ro. Aku seluruh gondi. Yo kudu ro ngono. Iki termasuk bener. Anak sampean ngene garo. Kok njero banyu Mas sampean garo nek apa iku wong banyu. Berarti padha ambek iku mang jawabane. Nek ro banyu berarti wong bener. Nek gak ro berarti wong jadi iku mang gak bener mang ya. Ya sampel. Lah kula wis ngomong ngaji diterusno tangga. Sampeyan ternyata kepethuk ngene kan. Iku dudu salah kula lho nggih. Wau ngomong buyar lah enak. Wis gak nerangno ngene. Mangkane gak nyalano kula. Gara-gara kula nerangno ngene, gara-gara sampeyan dikon buyar gak gelem. Lha tak takoni sampeyan. Ngaji terusaken ta mboten? Nggih, lah ngono. Mosok lali. Nek ono keterangane aja ngilokno kula. Salahe dikon ngaji. Enak ngene lejar nggih. Ngowe-ngowe kena banyu apa kene? Kena lombok. Ngowe-ngowe. Nek gak ngono gak lejar. Nggih, sampeyan. Oh, dengan gak gambak kakean mboten. Niki ansal 3 niki. Berarti wali majedop iku ngerti nek ngene iki kerem ana ing date Allah. Ini kerem kula. Oh, kerem. Kerem. Kula tolak-tolak ngene iki lho. Gak sampe delok kelem. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iki atine delok dat, gak ngomong tok ngambang ngene wong gendeng. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ngono ku delok Allah. Lah sampe delok apa nek gak ngaji tauhid? Sampe takoni dhewe wong-wong kono.
Wis enak keterangan ngene. Angge gak soro ta ngaji ngene iki. Wong benakno atine wong e. Ya jek ibu benakno atine wong ku cocok-cocokan. Nek ketepaan cocok ya atine lenggono, nek gak cocok ya tambah ngilokno. Ya cocok-cocokan ngene iki. Emang delok Allah. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ngomong ngene kudu ro. Nek gak ro ngomong, wong apa? Ngecepek ngomong gak ro. Aja sampean tiru sing ngono iku, gak apik ngono iku. Ngomong ya kudu ro sing ngomong. Pun nomor 3 pun nah. Mari kita buyar. Hari nomor pira iki? Nomor 4. Nomor 4 jazm ainul yakin. Yaiku jazme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, Nabi Muhammad atine jazm. Ngene jare Nabi Muhammad karo Allah. Jare sapa? Iki mang apa? Jazm ainul yakin. Yaiku jazme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis arwah. Nabi Muhammad atine ketok Allah diwaraga. Nabi Muhammad atine gak ketok Allah, dadak iku menurut tauhid. Delok Allah sapa iso? Ane Allah ngodironke kate apa? Lali tak sifat manawiyah ya. Manawiyah kan nafsiyah, salbiyah, ma'ani, manawiyah. Ngerti ya sifat manawiyah? Kana simurui. Aja ta sara iku mang. Ya syariate utawa sara. Jadi Nabi Muhammad pertanyaannya apa Nabi Muhammad atine ngerti Allah? Oh nggih. Kula sing tanggung jawab. Nabi Muhammad artine ngerti Allah. Nggih, kula sing tanggung jawab. Tambah dewangi perang Uhud, perang Tabuk, perang Kondak, perang Badar, gara-gara Nabi Muhammad dimungsuhi ambek wong sebab Nabi Muhammad atine jelas nang Allah. Dimungsuhi Nabi Muhammad, tapi masih dimungsuhi Nabi Muhammad gak merasa berat. Ya padha nek kula ngeten iki gak merasa berat kula. Tambah enak wong kula arep-arep. Gak ono maneh tunggale wong sing apa mencaci maki nang kula, cek nang dukur, cek nang menyebar tauhid iki. Enak tambah gede. Apa yang jarno lembaga mek situ. Jar-jarno gak semebar. Ini tambah gede sampean. Lah saiki nerobos nang internet. Nek sing kok kono tambah girang, ditekani internet tambah girang. Yang ngene iki. Ya biyen kula nate ngaji ku radio. Digawe resek ambek wong sing gak seneng tauhid. Saiki diunggahno ambek Allah. Nang internet, ya gak iso dikendalai pisan. Tibane nomor sekawan jajeme sinten iki? Nabi Muhammad, ainun niku napa sih ainun? Ainun niku mata. Yakin temenan. Dadi pandangan mata sing temenan niku ngeten. Mboten delok ngene-ngene iki, mboten delok mic, mboten delok buku, mboten delok dampar, mboten delok tembok. Pandangan sing temen ngene lho. Kula tetep ngadep mic, tapi kula gak ndelok mic. Nah, ngene iki gak ndelok mic, tapi nek wong gak ono tauhid mesti kula ndelok mic jangakno. Ati kula saiki gak ndelok mic, aku ndelok iki kok. Ya, Nabi Muhammad ngerti ngono kira-kira. Wong ngerti wong apa umate ngerti kok apa maneh gurune. Nggih, gak masuk akal lah. Mosok ana umate ngerti gurune konone enggak mungkin lah. Baik pengumuman bahwa Nabi Muhammad hatinya cerah. Al-Malikul Kakul Mubini Allah, Nabi Muhammad paham. Sampai Nabi Muhammad ditakoni ambek umate, nek cara Jawane ngene. Ya Rasul, napa saestu ta Allah ku saged ditingali? Jawaban kasare ngene. Lah sira ndelok apa-apa ki blereng ta? Apa blereng ya? Blawur gak ketok nggih ya. Jawabane ngono. Niku lamun kula dijemano bahasa kula tapi mbok makola apa kan aku ya gak paham pokoke ana krungu ngono lah biyen niku. Cuma kula encene pikiran tuwek gak nyateti.
Nek ngandel ya percaya, nek gak ya gak lah wis ya. Masih ngaji gak usah ibu-ibu. Kok nek karep ngaji yo. Nek gak gelem wis gak usah ngaji. Lah enak gampang kula. Iki sapa sing nyalano kula? Iki ngajine wong sing gelem. Enggak gelem enggak apa-apa. Pertanyaan, Mbok menawi enten monggo. Bagaimana biasa setelah kita mengkupas semua pengertian saat ini